Pelajaran matematika wis wangel yo, aku nang omahe sik ngeluh. Ya apa, aku diterangno gurune itu guru tak. Jadi yo wingi lho encen materinya wangel. Aku sing perhatiin terus ae lho, gak paham. Lo iya sana aku durung garap tugas bahasa Jawa. Yo alah, yo saya nang balik mari ini nang pelajaran ini bahasa Jawa. Iya. Ayo. Rek, anak sampai tiba. Iya, sih. Loh, iku gak dompet arek mau ta? Lho ana duweke. Wah, ke pisan bisa digawe jajan iki. Ngawur duitmu iku. Gak ngarah ra, gak ono sing ngerti, sing duwe gak ngarah sadar kok. Saiki gak tuku jajan ae, kapan maneh entuk duit ngene iki. Ambil melok ya aku tambah kelas. Wis jarno wis, ayo tuku jajan ae ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Dino iki ngumpulake tugas sing diparingi Bu Laras wingi. Saiki kumpulno ning ngarep. Dompetku mang ndi yo? Kon ngerti dompet gua? Yo ilang dah. Iku manglak apa go ning kantin sih. Iya, tak gowo. Ana apa rek kepani kabeh? Iki lho Mas, dompetnya Bima iki ilang. Oh iso, terus mbok tekan ndi? Wis aja panik, laporno Bu Laras sik. Dhek ana sing iso nemono dompete. Saya Bu. Loh, anak apa Bim? Dompet kula ilang, Bu. Kayaknya tiba ning sekitar kantin. Ya wis tenan dhisik. Saiki tak umumke sik ndek kelas. Bocah-bocah, rungokno. Ana laporan dompete Bima ilang. Ana sing nemu ta? Ngapunten Bu, wau sing mendhet dompete Bima niku Adila lan Tia. Tia, Adila, bener ngono ta? Waduh, ya apa ya iki jujur tak gak ya Allah. Lek jujur kok ya apa? Aduh. Ayo sing bener Tia, Adila, bener ngono ta ceritane? Nggih, Bu. Aku ambek Tia njukuk dompete Bima enten sing dipane kantin. Punten Bu, awak dhewe salah. Sepurane ya, Bim. Sepurane ya Bim, iki dompetmu, mau mari tak gawe jajan. Sepurane ya. Iki meneh duwike bakal tak balekno. Adila Tia, iki wis apik gelem ngomong jujur, tapi dieling-eling, ojo njipuk barang sing kudu uweke dhewe. Apa maneh digawe tuku jajan. Nggih,